Sholawatan lur, sholawat dan pesan poso Ramadan. Sholatullah, sholatullah, salamullah ala toha, ala toha Rasulillah. Sholatullah, sholatullah, salamullah ala yasin, ala yasin habibillah. Tulur-tulur ayo nindakake poso neng Ramadan iku perintahe agama. Ojo lali salat tarawih lakonono, Al-Qur'ane ojo lali yo diwaca. Poso iku nempet hawa lan nafsune, tujuane supaya